Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Anindya Rizkita Rahmadani, kelas kali welas BDP kali. Ing kesempatan niki kula badhe ngaturake buburitan kula. Duit. Koe cepet banget ilange. Marekna aku dadi puyeng. Senajan wis hemat, kowe tetep bae ilang. Aku dadi bingung. Tambah bingung maning nek kowe langka. Kepengen setitik langsung tuku. Sing kudune ketuku malah ora ketuku. Ana sing ngomong duit udu segalane. Wong ngendi kuwe sing ngomong? Aku ora setuju. Apa-apa kuwe butuh duit. Wong sing kudune mlebu penjara mung diaweh duit wis ora sida mlebu. Sing ora keterima sekolah impian bisa diterima maning gara-gara duit. Duit bisa ngerubah segalane. Kowe akeh duit, kowe aman. Sing langka duit mung mingkem. Sing nulis juga mingkem. Sekian haturake kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.